hangasta kaki dini temanten kala samono purna genya lukar busana kanalendran gumanti busana kasatriyan risang temanten kekalih anenggih kusuma yuraina inggih tiasusanti miwah ingkang garwa kinasih wong bagus Saiful Rahman ageman lir pendah kang nata miwah prameswari ingkang hanijawanta sesekaran sarwa sumebyan kabidene atmaja temanten pinaringan udan pamuji saking ngarsanipun Gusti Ilahi Rabbi donga pamuji pamundhut suci saking kadang kulawarga kadang kinasih ingkang sampun kepareng rawuh mugi-mugi kinancing dening Garuda Wungkul kala samono tindak nyoken putra temanten kadherekaken Rama miwah Ibu mewah Sang Subha Manggala nggih Manggala Subha wis kepareng tumuju aneng sasana pambahan kadang-kadang mahal labuden ingkang kepareng nyari rami minangka Sang Subha Manggala nglantaraken kakilanipun temanten kekalih jinajaran sowan wonten ngarsanipun para sesepuh sesepuh